baru. Radu gawe apa, Meng? Oh. Mari kancane kerungu to nek muni rung kempet ngene iki. Ah, megeri 3 hari.
ramai. Itu dah. Kumpuman 5 kilo. Sepisan 5 kilo ya. Itu kayak gayung polengan ya, Lek. Polengan kayak gayung. Anyar. Oh, lubang anyarnya. Masih rame oke. Rame ya. Lo mesti tetap. Narasi, Bang.
Bulan 6 iki jangan diup ora to. Ganaran no. Nang iki teko waton to iki lho. Kacek wae. Ngalu-alu. Luar tanjakan telu. Papat. Tekan Temanggung kae. Kuwi wae. Kantor atau kae? Oh, 100 to. Bunga Renardi guys, terima ya. Banyak gue banyak. Jalan buntu. Ini juga kalau jalan belum balik meneh. Ini mung Temanggung ngono. Kaki Sumbe. Bagongnya salekne kae. Heeh, sak Pak Ponijo kae. Dino-dino nang Bang. Ini ono masalah. Informasi yang wong sing menawa. Orang ini yang tergantung. Bukan yang belum makan.
ora ngerti ya. Mana bojoku sak ono. Wong ki wis berbojo ki. Carane nek kaya aku lho. Bojo 6 dino, bojo 7 dino. Mesti ra mangan iwak. Iwak petik bojone ra Jawa apa entok apa bebek awak dino ning pitik. Bojone kakak. Tolong dino iki tak kon gak jujuran. Golek kae jek aku tone kayu ijo kabeh apa. Saya lakoki. Woi, woi. Paling Go apa? gorengan. Katok. Gorengan. Waduh. Benane gondongmu rek.
wis dampiri bareng ke Pak Medhot. Jadi ini aku tak golek ono bensin. Mantap. Woi. Ada pulsa gitu. Iki ora betul. Ini pengen aturan itu. Itu lagi mau buat farmasi dulu. Oh, kayak gitu. Ayo. Ini baleni bakwan sing ning ngene iki mau. Yang pas pisan. Indro, Mang. Timbang kena ketek lho.